info. Ya iki dina Minggu ini sampean dolan yang di sampean dina Minggu. Lek ra duwe tujuan iki lho tak jak rene ya. Iki nang Bendungan Musri. Musri iki panggene ning Gandusari Blitar. Wah, jan sakti tenan jen. Dolan kaya ngono. Lah iki kerono kaya nek plarate ta. Lah tinggi bersantai bersama keluarga, terus santai-santai bakar sosis, bakar iwak, bakar opo sebentar. Jan kasih tenang kowe nak jane. Iki mung aku ya rene karo anak bojo karo ayang beb karo bakar sosis teh jan ngono. Aku rene karo adol kathok. Ya lek menawa nek golek kathok lho, Bos. Tak video iki. Kathok sing mau wening iki pasaran. Dan mending kathok. Iki kathok ya kandel menyerap keringat. Iki ya pas dingge mak-mak. Di kaula muda ya kena. Nggih bobot 40 sampai 120 kilo. Satro bobote 40 sampai 120 kilo. L sampai 7R ready neng Keranjang Kuning. Mending to Musri. Sing rong tau rene gek ndang rene, mepe Bendungan Musri ngono. Lek sampean cedhek mara ning Mall Grocery ya kena. Katok iki ning Mall Grocery ning tokoku ya enak. Lek omahe adoh saka Blitar ya sepen ning Keranjang Kuning kene. Ya nak ya, info seputar Bendungan Musri.